Ragoman Malatkung Sikara pala kang tumingal perang campo samya ngedali lan tatet wilating kanta Daywanggung mangun sang nitimbin sang sangaji midya Latinya ngedali wiwustrasta Surawilaga ing anakku nggere Surabrama Diraja wonten pengendiku ing ngadhawuh Rama Peremban Rama Peremban Trilocana miji dhateng wismanipun abdi paduka kula pun Prabu Surabrama Diraja. Waktu dina iki ketampa pasiwitanku kunjuk ngersaning Sang Prabu Duryudana ketitik. Dina iki wong Astina wis nglereni pendhita saka ing pertapan Sukalima jenenge Begawan Durna. Pujangganing nata negara Astina saiki pun bapa nggih. Wah, dalah. Bingah rosing manah kula Bapa Peremban ya kang mangkono gampang nggonku njodhokake jeneng sira kelawan Atma Jendra Ngastina Lesmanawati nggih Surabrama Diraja ya mung ana babak nglayoni jujul nusuli wektu dina iki sinuwun Sang Prabu Duryudana keparengake mundi wujuding wahyu keprabon ingkang dumunung ing madyaning wana Krendha Wahana kang mangkono jeneng sira kang pinatah kardi supaya jampangipun bapa lumawat ana ing telenging wana Krendha Wahana nggih inggih bapa sendika dawuh ngalampahi ora liwat dawuhna kabeh prawadya balamu kinen sikep gaman ngaprang rumantika prajuritan aja nganti karo dening gawe inggih Tumenggung Sasra Hadi wonten pengendiku ing ngadhawuh dina iki uga dawuh marang kabeh prawadya bala kinen ngibarake marang Panji Sekti dina iki nyun pamit nyun tambeng pangestu Kambuing rasa hanipta daya sekti prajurit angrakit baris siyaka bebenteng bangsa kumlebeting Panji Sekti panjurung jiwa prawira.
nunggal manunggal setya alabot dharma Rasa
rikat lampeng rapa pantara Prapta sukuning arga eram tumingaling pakuwana asrine ing jagat dewa Bathara banget nesune Begawan Drona satemah nibake papa marang aku arep dikaya ngapa supatane wong kang betah papa kuwi mau mbilaeni tumraping Wisanggeni ingkang mangka Begawan Drona kuwi mau pendhita kang mateng sumedine yen mengkono supaya supatane Begawan Drona ora numusi marang Bambang Wisanggeni aku kudu budidaya jarine sing menang mangareh menungsa kuwi mau para dewa kudune dewa bisa gawe cabar supatane Begawan Drona dina iki Wisanggeni bakal sowan marang kersaning pukulan Sang Hyang menang Wisanggeni bakal gugat marang para Jawata dina iki gunjang ganjing langit kelap-kelap katon lerkinin sang alis risang maweh gandrung iki ning sipating manungsa kang manuh wali ngaglah oning dedalan margage ngaku jenengmu sapa yen kowe takon karo aku bali sapa prajeka ngendi dangkamu piye takoni durung suli junjung dongko prajeka parat mburi saka goreng puser bawana keseting Sang Prabu Sura Murdaka ya Prabu nalimbring ngawau langit dina iki kepengin prapta ning papan kene kowe sapa Raden Antasena. Lho, Antasena? Iya. Apa kewajibanmu dumunung ning papan kene? Aku ngreksa marang wujuding mandira ingkang mapan ning madyaning Wanakrenda Wahana kene. Margage dina iki kowe arep ngopo? Kowe minggat aja ngaru biru nggonku bakal mapan ning madyaning Wanakrenda Wahana kene. Arepmu nyododo didodoi manten kowe ora ketandhake ing kene marganing patimu. Oh, lah seling surup kowe karo aku. Ing kamangka aku ki rumangsa Mandra Kresna yen to nganti kowe gawe geger ing papan kene pantes tak singkirake. Wani tanding marang aku. Sing tak wedeni apamu? Empak Raji Jaya kawijayanmu tumpang suh ngabake dodok igamu dengkleh ora gelem minggat gimbal ndasmu dina iki paraku leng-lenging driya mangung ganduhang rimang
Waduh. Wong kowe. Mati ya. Ah. Oh. Oh. Lo. Ah. Mongso dadak jaluk banyu. Oh. Wah, koyo. Wah. Aduh. Ah. Waduh yung ora kena sinangga miring apa kang aton Antasena tamak aku ora bakal tinggal gelanggang tulung playu sumpah macio-cio nganti ku ya bisa lan para sabang remuk para segeri gende iya iya aung Mawar kan burung tekeng pati Ocendo ah hold ah oh ah si kowe ah mongso dadak njaluk banyu ah ah
Wah! Iya. Kowe sapa? Raden Gathotkaca balik wis sapa? Aku Keseteng Ratu Gustiku. Prabu Surabrama Diraja. Ing kene marganing patimu parat kowe tampal tanganku. Ha! Oh! Hai! Ha! Ha! Oh! Oh! Ah! Bumosonya pratangga pati mintu wiyatamu namur gumampang maletik manca loting watalah wadya balak nganti mendhong sak pendeleng gajah mung diurusi wong telu tok parat Antarja Gathotkaca lan kowe Antasena. Saling para Kurawa, Sang Prabu Surabrama Diraja sing bakal metak marang dapurmu. Ayo aja tinggal glanggang tolong playu. Tatap dong banteng bedah sirahmu parat. Oh, ketian. Kowe Gathotkaca. Iya. Ing kene marganing patimu parat. Oh. Pecah sirahmu. Ah. Nyo. Ha! Oh, hai! Lo! Ha! Mati kowe. Ha! Mati. Oh! Ha!
padha gulangening kalebu ing sasmita mrih lantip aja pijer mangane Indra ing piyengker Surabrama diraja waduh kula kawon penemban apalane kok mung kalah liyane kuwi nanti pedhingan apa-apa minggir nek ra wong tuwa dhewe sing tumandang gawe kok lek klunah-klunuh kaya bayi wingi sore nyuwun ngapunten penemban ngapunten piye kene jagake buta kok malah turu anggepmu ki apa Amo Suramarata Jaya Marata Mudri Butun aku iki wong kanthra semong sekti mandraguna ayo sing jeneng Antasena ndi urung lega rasane ati nek urung bisa moteng-moteng sing jenenge Antasena lekane ngati parat Amo Suramarata Jaya Marata Mudri Butun aku wong kanthra semong sekti mandraguna lekane ngatiku ora-orane aku tinggal kelangkang telung playu apa rumangsamu kaya bagus-bagus dhewe apa rumangsamu kaya sekti-sekti dhewe tanding kalau Begawan Trocana ora murung kowe bakal mati kowe sapa Antarja sapa Antarja dudu Antasena udu sing tak goleki Antasena Antarja maju nggo apa gaglak apane kuwi cah Amo Suramarata Jaya Marata Rebutan aku wong kanthi rasa wong sekti mandraguna prawira jayeng palugon rawrane aku tingkah langkang colong mlayu nek tanding karo dapure si Antasena wara kowe sapa Gatotkaca sapa Gatotkaca dudu Antasena udu sing tak goleki Antasena ku nggo gaglak apane kowe kuwi cah hati-hati ora-ora aku tinggal kelangkang colong playunya dadam di dadam iki wong sekti mandraguna bekan terlucuan kang wis kondang kaunang-unang ing jagat raya kowe sapa le piye kowe sapa piye kowe sapa Antasena iya kowe mung goleki aku arep ngopo tak jak ngopi piye tak jak ngopi cangkemmu ora kena digugoni kowe mau nantang perkara Antasena ki jeleh urip nyidam terbelo parat kowe iki Kowe sapa ndro Patin Patin enak kowe sing tak goleki kowe Rondolo pasang pripun Mbah penak ndasmu kuwi aku diajar wong telu ditimba sithake wedok panjenengan kawon genah kalah ngono kok mau jenengan nantang kali sinten Antasena jebule bocah iki mau jentolet iki mengkono aku ditandangi aku di antemi iki lho nganti mbonjlot kabeh ndasku yo ngene iki mau mundur ora-orane Begawan Trocana kok mundur iki ora bakal lajeng kersanipun wah anak-anak Pandhawa padha nyrimpeti lakuku aku bakal ngatonake pengabaran Bayu Bajrambuh dadimu
tan samar pamoring sukma sinukma ya winah ya ing sepi pambukaning marana terden saking layap liyep ing pate sengguni wonten pengendi kowe ngadhawuh penemban wis rena kabeh kang dadi pepalangking Antasena Gatotkaca lan Antareja wis padha kendang kapracundang sengguni nun inggih penemban nanging menika mangkih napa mesti saged mboyongi dhateng Mahyungala wau bab kuwi disemenekke sawetara dipikir carane karo mlaku sing baku mandira kang dadi papane Mahyuka Prabon kuwi mau kasil den kuwasani samengko dawuh ana para wadya supaya anjaga sakupenging papan kene aja nganti ana wong liya ingkang bisa nyedak ing papan iki ngestaken dawuh budal dina iki sing kuni